kanggo Kang Jerry, Kang Gatul. Kang Jerry, Kang Gatul, singanane guri panggung ya. Sedulur, kami naga bos manuk, karo bos jago. Sing duwe ayam bangkok, Pak Kuntil. Hey, kanggo juru tulis muda, sing lagi sibuk ya, ngadepi kotak, iya. Mama Rehan, Kang Pecok, Kang Pecok. Mama Puji, sing duwe Cirebon, Mama Willy. Mama Sandra di Bia Bazar. Kalau Mama Lina sing dia kuncir, Mama Edina majikan Nom. Ape cok deh. Mama Roni. Kang Dariman wong Banten. Wong wadon eman-eman ning ayune. Minyaka pedes ning nyata. Semono ayune are ngomong mambu pahit. Ana mambu pahit. Wong wadon manis pisan omongane. Linyang ka pedes ning nyatane. Ora bagus Bayem sing duwe rawa meneng aa sebelahe sanggup li a oh barengan karo Radit mama neng si sanggup lima tapi saban wong lanang ake sing dadi korban buju rayuan mana demen nene saya cinta kaya Mamai Radit di
Don't